wilahing astu mono sidam sekaring bawana langgeng. Nuwun mangke to Kakang, Kakang Narada. Boyaan dadosaken getering penggalih jengandika Kakang Narada. Bilih ing rikalenggan menika ulun amiji rawuh paduka Kakang Narada. Oh, pragenjong Pak penggawe kater. Kali codhe sapa sing gawe? Lho nggih, Adi Guru. Sawetawis andhatosaken guragapan raosipun manah ingkang Raka Sidik pangudal-udal. Dupi kepareng nampi dawuh timbalan paduka Hyang Jagat Girinata. Boyawoten wigatos kados pundi? Monggo kula aturi paring dawuh dumateng ingkang Raka Sidik pangudal-udal Adi Guru. Kakang Narada, marmanipun ulun amiji dhateng jengandika Kakang Narada. Yektosipun ulun namu badhe amiterang menggah goro-goro ingkang sumundul ngantos nggonjengaken palenggan ulun menika gara-garanipun menapa? Menapa sekinten wonten watu kayu ingkang mawa teja utawi brahmana ingkang hamalik tingal? Mbok bilih wonten kayu watu ingkang mawa teja mugi kasendal mayang pinangka santuning ompak sarta saka guruning Kayuwangan Suralaya. Lan mbok bilih wonten brahmana ingkang amalik tingal monggo kasendal mayang kacemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang. Lah dalah. Adi Guru, kaluhuran sabda jengandika Adi Guru bilih gara-gara ingkang nggonjengaken palenggan paduka Adi Guru menika boten sanes kejawi namung titah pujangkara. Titah paduka Sri Rama Wijaya Sinta menapa dene Lesmana ingkang wekdal samangke mapan wonten swarga loka. Mekaten Kakang, inggih Adi Guru. Lajeng menapa sababipun dene titah ulun tetiga kala wau mapan wonten ing swarga loka? Mekaten Adi Guru. Yektosipun titah paduka tetiga kala wau badhe pados panitisan karana sedaya lelabetanipun wonten ing Marcapada menika sampun paripurna. Milanipun ripalenggan menika
Rama Wijaya sinta menapa dene Lesmana Widagda daya-daya ngupadi panitisan. Liripun panitisan iki kados pundi? Adik guru, sampun ngantos klentuing panampi. Bilih panitisan menika mboten kok tumimbaling lair menika sanes menika. Ingkang dipun pikajengaken panitisan menika bilih titah petiga kala wau badhe nitisaken darmanipun. Inggih lelabetanipun dumateng titah Madyapada ingkang sekinten saged nglajengaken menapa ingkang dados darmanipun Rama Wijaya sinta menapa dene Lesmana Widagda. Mekaten Kakang. Inggih kejawi saking menika ugi wonten salah satunggalipun dewa kayangan. Inggih menika Basuki. Semanten ugi Basuki menika ugi badhe males kesaenan dumateng trahipun Mandura. Jalaran nalika semanten Basuki menika nedeng nglampahi tarak brata wonten wana Tik Brasara. Wujud dados sawer utawi naga. Nalika semanten wonten tiyang bebedak ngupadi buron wana. Nalika semanten Basuki badhe dipun pejahi kalian tiyang bebedak kala wau. Nggih, namung kapinujon dilalah wonten salah satunggalipun titah Madyapada. Inggih menika Prabu Basudewa nalikanipun pasang grogol wonten lampahan Basudewa grogol nalika semanten. Inggih Basudewa menika ingkang saged angluwari penandhangipun Bathara Basuki. Satemah titah ingkang bebedak kala wau saged dipun singkiraken kalian Basudewa. Dados cethanipun Bathara Basuki menika sampun kepotangan budi kalian Basudewa. Milanipun wekdal menika Basuki ugi badhe males kesayan dumateng trahipun Basudewa Nalendra ing Mandura. Mekaten Dik Guru. Mekaten Kakang. Inggih. Milanipun wekdal samangke monggo namung kersa paduka Adik Guru kados pundi Kang Raka namung sendika dawuh. Kakang, kula wonten dawuh. Ih, menawi titela mekaten ingkang dados pikajengipun Rama Wijaya sinta Lesmana menapa dene Basuki. Ulun sampun angidini Kakang. Mekaten Adik Guru. Iya. Oh nggih, menawi mekaten malah daya-daya keparenga ingkang rangka lumenger saking ngarsa paduka Hyang Jagat Girinata. Kula badhe ndhawuhaken dumateng Rama Wijaya sita menapa dene Lesmana Widagda lan Basuki supados marak wonten ngarsa ulun. Sumangga karsa paduka Kakang Naradja. Indra wonten dawuh ulun. Maragake dawuhna Sri Rama Wijaya Lesmana padene sinta lan Basuki. Kinen ngadhep ana ngarsa ulun. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit Adik Guru. Nggih, Kakang kebak ing pengati-ati Kakang. Yat alangening kalan juanak arpan damun carang.
Nian siswa matur marang Risang Mahayogi. Sang Wipra kadiparan karasaning Hyang Adipati Yogya sawiring warna kang gumlaraning bumi mugi ulun tedah nopan ya sang wikuhan jarwi ngaturaken sembah sungkem kula mugi kunjuk pukulun semanten ugi ngaturaken sungkem mugi katur pukulun sembah kula mugi kunjuk pukulun semanten ugi ngaturaken sungkem kula pukulun ya Sinta Rama Lesmana apa dene Basuki banget panarima ulun sira ngaturake sembah sungkem wis ulun tampa ora liwat puja pangasta ulun wae tumuli tampanana. Lho inggih dak kapundhit dados jimat pukulun. Lho inggih pukulun. Lho inggih pukulun. Nggih. Kula pundi dados jimat pukulun. Mengkene. Marmane jeneng kita kabeh ulun timbali marak iki ya ulun wis nampa dawuh saka panjenengane Hyang Jagat Girinata. Lamun to jeneng kita kabeh wis dikeparengake yaiku ngupaya panitisan jumbuh kelawan darmanira suwang-suwang. Nah iki mengene nggih dina samengko wis akeh para raja narpati kang padha teteki ora liya ya mung nyadang Nugraha Onang Nugraha yaiku kang aran Purba Sejati. Mula diarani Purba Sejati. Purba iku parentah utawa Purba Wasesa. Wasesa iku mau kang nglakoni. Lah purbane marang jeneng kita si Rama Wijaya dene sejatine utawa wasesane ana jeneng kita si Lesmana Widagda. Sebab nalika jeneng kita si Lesmana netepi jejering adil mangrurah satumurka wujuding yaiku Ratu Ngalengka Prabu Rahwana-raja. Nalika semana sapa kang bisa nyirnakake kang tumandang gawe ora liya ya mung kadangmu si Lesmana ya to? Iya pukulun lah mulawit kang saka iku den arane Purba Sejati utawa Purba Wasesa sing merintah Rama sing nandangi Lesmana Widagda. Mula jeneng kita ayo kleru ngupadi panitisan ya nggih. Iya, sendika ngestaken dawuh paduka semono uga. Sinta wonten dawuh pukulun. Jeneng kita uga diwenangake ngupaya panitisan jalaran jeneng kita besoke bakal nurunake pinangka wadahing wiji sejati. Kang bisa nurunake ratu, trah tumerah tumangkar tangkar tumurun pitu tedak pitu tumangkar babaring tuwuh. Iya pukulun. Lan Basuki kula wonten dawuh pukulun. Semono uga jeneng kita uga diwenangake manitis. Jeneng kita bakal males kabecikan marang trahe Trah Mandura. Nalika semono jeneng kita lagi teteki tarak brata sing bisa nyelametake jeneng kita saka ing bebentuk ora liya ya mung traing wong Mandura. Ya ngono piye? Ih pukulun. Lah mulawit kang saka iku tumuli enggal budala upayanan upadinen traing Mandura kang wektu iki dina lagi teteki tarak brata. Mapan ana ing pasarene leluhuring wong Mandura ingkang aran yaiku Pertapan Gada Madana Budala. Nggih, parengestaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Nyuwun pamit pukulun, nyuwun pamit pukulun, nyuwun pamit pukulun. Ya, praetna sing ati-ati ya, Ger.
Banjur lakuning angin guntur anggraning ngarga Goraka giri-giri horek bumi prakampa Pragala mangambak-ambak lesus lir pinusus sindung riwut magenturan putraku ngger bocah gagah putraku bocah jentara sapu jagat bayu wonten timbalan pangandika ngadhawuh Bukulun. Nah, wektu iki dina wahyane mangsa kala jeneng kita uga ulun parentah sabab iki purba sejati wis tumurun ing Madyapada. Lah, pinangka kantine jeneng kita si Bayu kudu bisa yaiku nglumpukake para kadang-kadang kita, kadang Bayu. Mekaten Bukulun. Ya. Kadang-kadangmu Bayu mara gage dawuhna. Kinen nganteni si purba sejati anggone bakal ngupaya panitisan ing Madyapada. Sebab ulun mangerteni yen to kadang Bayu ki mau lumrahe iki 5. Ngono? Ya ana sing 7, ya ana sing 9, ning lumrahe kuwi 5 manut karo kaperluan. Ih, Bukulun. Nah, dina iki kang dibutuhake kadang kita ya kuwi kadang Bayu. Panca Bayu sing sepisan yaiku kang aran Bayu Kanitra. Bayu Kanitra kuwi sing dilenggahi Begawan Maenaka. Ih. Menika menawi Triwikrama dados gunung. Ya, yen to Triwikrama bisa dadi gunung. Kang kaping pindhone kang aran Bayu Kinara. Wujude kethek putih si Anoman. Ih. Kaping 3 Bayu Anras. Kuwi wujude ngraseksa utawa buta. Ingkang aran Wil Jajak Werka. Kaping 4 ya kuwi Bayu Mangkurat wujuding gajah. Ingkang aran Gajah Setu Banda. Lah pungkasane ya ingkang aran Bayu Langgeng. Ora liya yaiku si Bratasena ya si Werkudara. Kuwi klumpana. Ih, ngestuaken dawuh Bukulun. Nah, apa kok sebabe jenenge angin? Bayu kuwi angin to? Iya. Lah, nadyan to angin kuwi mau cacahe ya werna 5. Jenenge beda-beda, nadyan to padha le angin. Jenenge beda tumindake beda, manggon papane ya beda. Mekaten Bukulun. Iya, bener Indra. Padha sak angin beda-beda. Sing sepisan angin sepisanan diarani ya kuwi Bajra Hirawana. Bajra Hirawana kuwi angin sing mlebu metu napas sing menungsa, sing manjing ana ing menungsa kuwi diarani Bajra Hirawana. Iya. Nah, kaping pindhone kang aran Brajagati. Braja kuwi gaman, gati ki mau perlu utawa kaperluan kala mangsane sono gaman sing musus duwe perbawa ngetokake angin kuwi ana. Gaman sing ngetokake perbawa angin kuwi ana. Ih, Bukulun. Sing percaya, sing ora percaya ya ora apa-apa. Wong pancen kuwi gaibing jagat kok nggih. Iya. Kaping 3 kang aran Tumpa Lumana. Tumpa Lumana kuwi angin sing mapan ana sak tengahing segara sing bisa gawe alun. Bisa ngeremake prau gedhe-gedhe kae diarani Tumpa Lumana. Dene angin kang kaping 4 diarani Sindung Riwut. Padha angin to ning mapane rak beda. Sindung Riwut ki mapane ana ngendi? Ana ing daratan ya ning pucuk gunung. Kuwi Sindung Riwut sing bisa ngrubuhake omah, ngrubuhake wit-witan sing gedhe-gedhe. Kuwi diarani Sindung Riwut utawa lesus.
jaman saiki ya puting beliung ngono wae lah. Lah sing pungkasan denaranan pagulingan. Lah kala mangsa ana to angin sing semilir akarya gawe ngantuk. Lah kuwi kena pagulingan. Mula jalane rasa ngantuk kuwi diarani pagulingan. Sumiliring samirana. Malah eneng reneng pagulingan kuwi do ngantuk kuwi ya eneng. Luwe-luwe kok tengah wengi wae lah wis jan wis. Ora eneng pagulingan wis do turu. Lah mula kang saka kuwi, Bayu. Wektu iki dina maragage upadinen lan klumpukna para kadang-kadang Bayu. Kanggo nganteni tumuruning yaiku purba sejati. Ih, ngestaken dawuh budhal nyuwun pangestu Gugulut. Ya, sing ati-ati. Yayasine picoco bang mawingo wengis netra handhik hangati rahku mejot padoning ladi wembang ing odot ngidet nyangala cakra kerot-kerot kanang waja wedanane rombranang pindha kembang ora waribang. Jagat pangestu karo wayahing Bathara jagat. Yuwang suksma kang adiluwe muga tansah mayu ngono marang sagung dumadi. Nek tak rasa-rasake tak gagas-gagas ki Dewa Radil. Dewa mban cindhe mban siladan bedak-bedake titah siji lan sijine nyatane nalika aku isih urip darbe gegayuhan anggonku bakal tresnani kelawan Batari Widawati ora kelakon nganti aku saiki dadi sukma ngelembara ngelayang ora cetha papan dunungku. Negaraku entek prajuritku ludes bandaku mawut bot-bote anggonku ngebote tresnane kelawan si Widawati nganti tak rewangi mbiyen anggonku ngoyak Widawati tanganku dicepit karo sila matangkep nganti putung kari siji kaya ngene iki bot-bote tresnane kelawan Widawati
Nalika aku sirip Widawati nitis ngarang Sinta ora kecekel. Apa ya kaya ngene iki? Wah. Arep sing dikepiye wae ora bakal parem rasane atiku. Yen to aku durung bisa sesandingan titising Widawati kang manitis marang Sinta. Nadyan to Dasamuka wis dadi badan sukma. Nadyan to aku mung ijen tanpa ruwang. Wis ora dadi boyong apa. Ora butuh kasuwargan, butuhku rekyan Wara Sinta sing manitis. Mbuh mengkono ngendi papan dununge. Kang, apa? Wis jan ngalamat elek, Kang. Ngalamat elek piye? Lah iya, ora nganti cak rembukan sing apik-apik kok wis juragane muring-muring. Wis genah iki ora metu kopi iki, Kang, wis. Lambemu de blawanan. Lah iya ta. Wong di gegayuhan kamurkan wit isih sugeng ana ing Ngalengka nganti sak yaene lho. Wis dadi badan sukma nglembara nglayang kaya ngono kok ya ora mandhek-mandhek ya, Kang. Wis tolong rasa dadak dipikir. Ora dipikir piye? Aku karo kowe iki mung batur. Syukur bage aku karo kowe bisa nglipur penggali ingkang sinuwun ben bisa seneng ngono piye. Rasane dadak mikir kono-kono, wong awake dhewe atine ora tentrem kok arep nyenengke wong liya. Wis to titen ana kuwi dadi ya badan alus ngono dadi ya demit kuwi kurang sajene sithik ngono mesti ya muring-muring. Kurang ndok pitik ngono mesti ya kuwi ya mesti gawe geger. Gok. Togok, Lun. Aku tak takon Wangsulana sing pratitis. Nggih. Mungguh panememu Sinta ngono wektu iki isih urip apa wis tumekeng pati, Gok? Wah, lah nggih angel anggen kula badhe paring pawangsulan. Sinta isih urip apa wis mati? Nggih, mengkirian. Upami kula matur Sinta tasih gesang ngoten mbok bilih nggih sampun benten alam. Sampun benten panggenan amargi panjenengan sampun abadan sukma lho ngaten lho. Kanggo penemumu Sinta isih urip. Menika sampun benten. Nalika panjenengan tasih lenggah jumeneng Narendra wonten Ngalengka nalika semanten tasih sugeng. Mbok bilih jaman samangke sampun boten wonten. Sampun boten wonten Sinta menika. Boten sah dipun rembak pun to'ah. Durung marem rasane atiku. Durung lega yen to aku durung bisa sesandingan kelawan Sinta, Gok. Niki bukune pun salin ngoten. Pun salin buku. Pun beda sejarahipun. Mbok nggih pun. Mboten sah madosi rekyan Wara Sinta wong pun mboten wenten kok. Manggene pun benten-benten lalamipun kok panjenengan sing ngrembug perkara Sinta. Kok, panemumu kira-kira Sinta kuwi upama wis ora ana. Liyane Sinta Wanodya sing sairip jebles parsuyane karo Sinta no kira-kira sapa? Wah, niki. Ngaten. Nggih. Kula mangertos bilih wekdal samangke rekyan Wara Sinta menika badhe pados panitisan. Lan wanita ingkang sairip kaliyan Sinta menika wonten sapa? Menika putri saking Mandura ingkang nami Bratajaya inggih Lara Ireng. Kuwi sairip karo Sinta. Nggih. Niku jebles kados Sinta ning menika namung manungsa lumrah. Ya duwe kadang gadah. Dulure sapa? Wah, menika sedherekipun Nalendra Ndrawati ingkang ajejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Nomor kalih Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Menika kadangipun. Yen pancen mengkono mara gage, Gok.
yen pancen sing jenenge Bratajaya kuwi manggone ana Mandura, margake tuturna ngendi? Tak golekane. Oh, mengke riyen. Mboten badhe panggih menawi panjenengan madosi wonten Mandura. Manggone ana ngendi? Ngaten. Dinten menika traipun Mandura mapanipun wonten pertapan Gada Madana. Pertapan Gada Madana. Nggih, golek apa ning kono? Lah. Wangsiting dewa wekdal menika Jawata badhe nurunaken wahyu ingkang winastan purba sejati. Menika pados panitisan. Dilalah wekdal menika trahipun Mandura sami teteki wonten inggih menika pertapan Gada Madana. Menika papanipun leluhuripun Trah Mandura. Ngoten. Ya, yen pancen mengkono. Yen pancen kono marga ketutna laku jantraku. Bakal tak cidra sing jenenge Rarereng Bratajaya. Waduh, nek ngoten jenengku niku dados Duratmaka niku. Apa Duratmaka kuwi? Duratmaka niku maling. Oh, beda lho. Beda piye? Nek Duratmaka wong nyolong kuwi rak nyolong barang bangsane pin motor, TV, mobil. Lah nek nyolong wanita, nek nyolong wanita kuwi jenenge Dustaweri, ngono. Nek angel timen. Ya kuwi, nek nyolong putri kuwi jenenge Dustaweri. Nek kowe mbiyen kae, aku mbiyen ketangkep kok, Kang. Wis aja kesuwen. Maragake dawuhna. Sisaning prajurit sing wis dadi sukma. Para buta-buta ngalengka kang dina iki mapan ana ing tawang gantungan. Dawuh kabeh ngisake dawuh. Ayo budal, bakal mata kaji panglimun anakku. Nggih.